CW Star. Cerita tentang bojo sing ora duwe tanggung jawab. Iki kisah nyata sing tau dirasake karo Prabu Anindo. Monggo dicek. Yo, aku rasuti paling maneh karo kowe, duwe bojo ra iso dicekel omongane. Anak bojomu dadi nongso kabeh mergo tumindakmu. Pegatan aku mas wis cukup ngrasake loro atiku. Jarene wes tobat ra bakal maksiat, nanging nyatane game cil anyaran yo tok embal. Demi gendaanmu kowe megat aku, opo ora mikir nasibe anakmu. Wes punjul tolong sasi kowe ra nafkai, malah kowe mlebu metu ning lokalisasi. Ning ditanggung jawabmu opo lali papanmu, ojo salah ke awakku golek penggantimu. Aku rasuti paling sabar, nanging kabeh wis tau.